namanya tempat pembina ya. Jadi Nonton apa to? ada Ki tempat pembina iki berarti wong ndogo kowe nek B iki Joko apa? ning rutan Cingi kowe. Nonton apa to, Wi? Indonesian Idol iki lho. Le, idolamu sapa? Anmes. Alah. Buruan mese kontakku dhewe no. Apa mudeng lagune kowe? Terimalah lagu ini dari orang binasa. Biasa. Kowe gelem tak kon rene wong e. Mbok iya. Loh. Ning ya butuh transport, batal lahir kene kono ya. Mosok wong ora bisa ngono. Tapi kowe iso nekake. Nah aku sih yes. Kono apa, Dok? wah, wis kaya juri kok. Oh Iya, iya no, juri apa? juri gantang iki lho. Aku. Yo, yes you. Dek, apa tuh Tapi aja lali kan aku bangun omah. Hah? Engko tak kon ngletakke batu pertama. Oke, gampang. Tenan ya? Oke, tunggu ya. Oke. Oh. Aku tutup iki sik ya. Ini lagi dan energiku terpancar. Marah ya? Set. Kan, Babe. apa kuwi latihan to? apa? Sing aku yo. Arendi. Aku gelem ra, nyot. Alah Kondisi. alah. Yo, apa? Yo, yo. Iki aman toh? Aman. Ya wis. Tenang lho, Be. Yo. Lah iki gremu piye, Be? Alah aman. Hah? Aman. Be, Be, Tapi lho. Be tenang lho, Be. Kuwi ngaku dadi Anmes. Yo. Eh? Anmes ngono lho. Oh, ya wis manut. Manut, tapi 20 tak ape lho. Pan. Yo, Oh, aku nek yo. ngopo wae manut ya. Oke, dadi. Yo, Yo, oke. wis pokok 20 dadi. Yo. Kon. Wah, jeneng tak iton. Ora nyurung sik piye? Wah, tambahilah. Sing banter. Yo yo. Iki sing tak surung ora apik tok, Brontosaurus. Ngerti ra kowe? Yo yo yo. Iki aku mlaku 7 kilo lho, Be. Kempolku meletak lho, ngerti ra? Apa-apa. Ih. Anmes mlakune sempor ngono. Be, Nuntut 7 kilo, Mas. Oh iya. Kentaan bensin aku mau. artis lho. Monggo Mas. Nah, Mas Anmes. Ini Makno namanya. Oh iya. Nggih. Shalom, Mas. Makno Mas. Amnes. Oke. Anmes kuwi sak ngertiku. Tak jaluki lagu dadakan iso lho, Be. Loh, Ora iso no, ora Mas. iso to. Alah. Oh, Mas Anmes. Coba karo ngadeg. Oke. Coba diringokke lagune. Judulnya apa nih ngerti? Apa? Makno. Ndang, coba. Yo, oke. Ya Allah, lindungi Makno. Lho, apik to no suarane Ya Mas Anmes Allah. iki. Ya tak jak omong sik ya, Be. Tak jak omong sik. Ngomong sih. Oh, Yo yo. ora. Watune mau ndi watune? Watu. Ki watu apa ki? Ya iki nggo peletakan batu pertama. Oh lah. Aduh. Waduh. Mendem kowe wae dhewe daripada watune.